Umure 17 Agustusan lur Pak iki mantep iki lho. Wonten nang ing alam kubur sageta ayem tentrem sampun ngantos wonten alam ngajeng gelas sawingking asala pandungane dumateng para wisuda mewane sedayanipun. Lan nika tasih bantu niat paling ngarep dumateng yang bangdaya supaya pepedhot pilih ada rasa yang bagi kita pilih supaya kapadhet terang kacing darah sato yalipun kadang prabet lujengan nilujengi 17 Agustus tahun nilujengi pahlawan-pahlawan yang sampun gugur wonten ing alam kubur saged ta padhang dalane nepaca buruke dimastra dosane diakomati kanthi Nabi kita Muhammad. Sawangsulipun kula sak kanca rencang kula sedaya nggih nyuwun kuat slamet sampun ngantos wonten alam ngajeng dalan wingking asala pandungane dumateng para bisu mewane sedayanipun. Pamrika kasih bantu niat maling arep dumateng sanak danyang Banjar Pekarangan kek bapak-bapak dumateng nepa rencana tukang gunung beli walau gunung danyang utawi danyang ingkang bakal ngangkat tekan dakawan usul kali tengah mriki kang miliki sambung asih pramila kula ngunjungi sak kanca rencang kula sedaya ngunjungi 17 Agustus utawi ngunjungi pahlawan-pahlawan ingkang sami sampun gugur wonten ing alam kubur sageta ayem tentrem sampun ngantos wonten alam ngajeng gelas sawingking asala pandungane dumateng para bisu mewane sedaya kamnika kasih bantu niat maling arun dumateng mulai kasih nganyatu sandang pangan kula sakonco rencang kula rencang kula sedaya ngunjungi ulat tanggal 17 Agustus supaya ngunjungi pahlawan-pahlawan ingkang sami gugur sageta padhang dalane nepa sepuruke dimas dewa dosane diakomati kanjeng Nabi kita Muhammad salamunipun Gusti Allah nasurata kalujengan cokro tentrema dumateng kula sakonco rencang kula sedaya menika kumbulan niat sampun ngantos wonten alan ngajeng dalan wingking asala pandungane dumateng para bisu mewane sedayanipun. Kami kan tasih bantu niat paling arep dumateng badhe menika kasaratusan kang kadamel tondak kanggo asalipun pados sopo rampet kadamel nulujengan nulujengi 17 Agustus utawi nulujengi pahlawan-pahlawan kang sami gugur sakita pada dalane napa sapuruke dimastra dosane diakomati kanjeng Nabi kita Muhammad sawangsulipun Gusti Allah nasoro kalujengan cokro tentrema dumateng kula sak kanca rencang kula sedaya sampun ngantos wonten alam ngajeng gelas sawingking asala pandungane dumateng para bisu mewane sedaya. Kami kasih berdunia mari anggenipun rakit jenang sekolah menika kadamel ndika sekolah-sekolah kang sampun dumawa dados tebet timbulipun kang dereng dumawa kedurung culak kula sakonco rencang kula sedaya paringana kuat selamat sampun ngantos wonten alan ngajeng dalan wingking asala pandungane dumateng para bisu mewane sedayanipun. Pamrika anggenipun rakit bubur sepuh menika kadamel sikap calugrian tujuan calebet punika sak jawing griya jeneng cara jagadwane ujar sak tanem tuwipun ujar sak mbangsipun ujar wiwit dinten Selasa kliwon iki selamine sampun ngantos wonten alan ngajeng dalan wingking asala pandungane dumateng Ya, ini dia dari penyelidikan.
kecamatan desa Kupabe di mama nenek Prokodiana desa. Halo, iki acarane gunduri. Gunduri 17 Agustusan lur Pak iki mak. Ngene iki lho. Monggo lur maam lur Pak dan monggo monggo mawon Mbak. Sinari opo ban segoro dadi nek terus jawane kena angin nguap kena dingin nguap ya kira wong mbok ning papan dunung ning rong semut to kuwi kena makane opo digowo angin iki pamane suweneng mangan wis dimuteri padha ae ta ora opo Lungi lo, gimo pasar malah. Mangan ini kira karuan. Semut tu mantri ini, aku panggil dekem ni mantri sana. Mantri ini yang keliling, mau papa terus. Kita lepas ini kembali mana? Ya, aku tu nggak sensu seorang lor ya mam. Pun barang tu. Tak jamu lor, tak gratis ni lor. Tak gratis, kita tak makan duit. Kemaruk ini cara ni. Mas Dino pulang pada suruh. Di Banyu nih, tapi kau tak bintek nih lor. Anakku jadi bilang ya, kan tidak apa-apa. Mak, obeh, kamu apa-apa? Kebuan ini, ini serengat tak? Iya. Sendiri siar di radio mengalir. Iya. Sing, herbal lah. Iya. Mana? Kenapa? Saya jamu dek kan langsung. Iya herbal. Terus jadi, oh iya, dulu, ramani ramani. Amin. Yo, cukup sampai video pun dina gimana disambung di konten-konten berikutnya.